nututi lamun katututan lamun mangsa prawiro tekto yo prawiro tekto yo Anggono makavio kelari robang bang, om. Tontosino Pakdi Kartomarmo, yuk. Ayo, kui gelem Bali ural. Wah, kok kon Bali mergane? Poncowolo Kandanono. Najan kui kadhamu tuwo, nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara ku ora disilih-silihke dening sapa wae ing ngemengku bawa perintah negara ing Ngastina kuwi Kanjeng Koko Prabu yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe tak ajangi jembar opo Pakde nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep mundurke Antasena aku rupak wani jembar wani nek nganti apa kang dadi penjaluke kakang utawa gegayuhane kakang Poncowolo ora klakon dosa nek nganti Antasena ora iso bedah negara Ngastina iso mujudake gegayuhane kakang Poncowolo yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa sing tak wedeli apamu ora minggat karo aku tiban tangan pecah sirahmu jajal jajalan Pakde menang sapa anak karo wong tuwa Matno sastra sing ora apa-apa. Sok tumbak jebol dadamu waras. Here.
Aduh. Wah. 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 Sotomo iki jangkar karo wong Gerang ora sandadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Tetokno kasudibyanmu, Asatama. Mati. Durma Gati, ento Cina. Mumpung iki dulung pati gegel, kowe mundul. Mundul piye? Mundul ora njaluk negala Ngastina. Nek kowe pengin negala tak bedahke, tak banggane latune ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dhewe moh dadi ratu. Mula nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pak Di. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa selawe taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pak Didrumo Ganti. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hai! Wah! Bajigol apa-apa? Ejan. Modele. Ayo nggowo gaman. Oke, tunggu sini. Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Wah. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Wedian gak popo. Bacok bendo silamu tibano. Wah, wah, wedan, gelaji dasmu tibano. Ah, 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 asem lah apa-apa. Dasino, oh, aku wong tuamu, aku padamu. Nengan dia aku kalah kalau kue bilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi saya alwani kalau padhemu sing tak go gamane apa? Kowe cengan menang kalau padhemu bumi langit tangkep. Ojo maju siji-siji rayak Geranda Sena. Aduh, aku tobat Ger Anda Sena, aku wong tua jombok kapak-kapak ke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pati. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli yo.
Iya. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Jauhe piye kon mateni kowe? Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya, ora entuk ning kene wae. Ngene nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dari pate. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, pengen. Pengen selamat, pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Hai sinage. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis gelem. Yo, ngono anggere iku ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya iya. Sengkuni. Lem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sah izin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru, rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek nginjen rok di PP iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan memean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arene ndi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten bisa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Atur serah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Ah isine Pak Guru. Ora sah isin ora apa-apa ge wis. Ge nembang. Ndang. Mentak ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang nek mandek tak buandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandani. Tak kandani. Wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Buandem saka kene. Ngisini sini hamba aja ngita ana kandang wae Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor loro teng negara Ngastina. Lah kok mintak mintok mintak mintok apa ora isin ditonton kawula semene akeh. Tak kandani mengrupa Dik Patih sampean niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita, kula niku kanca sampean. Lah kok dadi sampean
nyanyi mentok-mentok tenggi gitu lah yo kirim pirang-pirang kita gitu, Dipate. Tak gandane mung Dipate aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dipate? Mentok. Mentok. Tak gandane mung rupamu. Kula diduduki Antasena kok nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ku karepe dhewe ra. Mencak, mencak. Ono wong tua-tua kok ora ngerti sin. Tak gandane. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan. Sak penake dhewe. Mengrupamu aku ra iso meneng dur anggere meneng dibantem meneng dibantem mengrupamu angis ini sini terus sakana lho wonten dawuh kowe maju ya Cak Bagus maju antasena patenana mentak mentak mong wis kana ge maju terus sakana musuh Antasena, Antasena mateni. Mentok, mentok. Wis pakai wong telu mengon mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis didaya lho. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Pati Sekuni kok kula sampean yo melu. Ora. Guku arepe dhewe ora mentok. Mentok. Panjang jauh dan nonton sini aku ya pinter tenang kok waktu di Jopa Jampu kok aku anggar ketiban waktu kok iso mentak-mentak lagi kula ya gumun kok kula kok ya iso dadi ketiban waktu kok ya iso mentak-mentak mengrupam nek orang ngados teko sesengar kosong nek mboten ado oleh bantem saya banter aku ya gumun lah kok dadi dektanya temen mengrupam ayo kalau dekat nek oh, iki nek ora ndelek krekoso aja ngrekoso ora mboten ndelek soalnya munyo oh manus maning jajanan sekretane bawana iblis lanat Antasena tiban cundha manik mbok dadi mbake Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok dadi bare cundha maneh kok ora apa-apa? Lah iki cundha maneh. Aja mati aku. Manus maning jajalan sekertaning bawane iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Gustina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Wakmu mentolo karo kowe glandang teng Kolombo dadimu waras. Setanas lele iki nenggolo kok malah tangan kowe iki nenggolo iki ampuh nek nggo mateni wong ra duwe dosa ki ora gelem mateni wae lho nyatane tiba ning tanganku piye lho iki pusakaku lah iya aku ngerti arep piye tak jaluk amo lho kamu piye emak kuwi nenggalaku tak jaluk ora bakal tak paringke to tak caoske Siwa Mandura ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa iki wis ning tanganku tak jaluk Antasena ora tak jaluk ora mati aku
bubar maut. Siwa Ngestina golek papan pendelikan. Siwa Mandura Melayu, Durna Melayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngestina. Lungguh dampar, dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kak, salah siji kami tuwaning negara Ngestina, ora ngerti apa syaratnya, ha? Sengkune cegate saya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura Melayu, anak Prabu Ngestina Melayu. Kakang Penemban Durna ya Melayu. Iya, aku nek ora Melayu. Kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa, Pak Guru? Arnen di ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid saya, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah, Mbah. Iki ora guru karo murid. Tenguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus si Mbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngestina. Nggih. Si wong Ngestina kae lenggah dampar tiron to. Leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungo dampar ke Prabon sing sejatine sapa? Ngestina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke Prabu Ngestina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Kyai Antisura ingkang raka anggere Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabu Ngestina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggere Pancawala menapa anggere Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa kanane Kyai Antisura. Monggo kula dherekaken. Karyan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto iki po, Mbah. Nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye?
Monggo salah setunggalan tansipun wayakulo angger Antasena menapa angger Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika Gajah Pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upami ya mekaten monggo kula aturi anithik dateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar ke prabun sejati wonten negari Ngastina ngaten nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya wing asepi. Oh, nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darma Kusuma ing Amarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun pundhen kula para Pandhawa. Mongko kula menika turas turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dateng jasad kula. Kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetelo sampun pantes tuwin terpulo lenggah dampar ke Prabu Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi imbadal saking wantilan ngelenggahaken ingkang abdi pun Pancawala wonten dampar ke Prabu Ngastina Kyai Antisura. Jumangkah hanggro sesumbar lindo bumi Gunjing kumaludhuk kuntur katup. Oh. Ingkang sekawit kendel trale wiwit dipunobahaken. Suku dipunobahaken mangajeng mamburi. Satemahku mrenceng konang rante. Saya dangu, saya dangu. Saya banter nggih nyobaken trale. Suku den sendal rante pedhot parandene ora. Ngelenggahkan Raden Pancawala wi Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih atine ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iyo Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline iki Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lantrep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas, yo. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke nang Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga sang Ngastina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Yeah.
samyo kepelajar kapiyanteng sanggaring para priyagung negari Ngastina jerih kelawan kasektening Dyan Antasena nata mandura sikala lumajar nalika semanten tumuju wonten negari Ngamarta Begawan Durna kapiyanteng nungsang puyang playune numbuk bentus nganti kaya gudel bingung sulai sang Begawan Durna jerih kalewan Raden Antasena padha nalika semanten playune Begawan Durna nganti prapteng negari ing Traju Trisna mila wonten si ing penggalih sang Begawan Kumbayana sigra minggah madaning Datulaya nalika semanten sangata ing Traju Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura nedheng lenggah madaning Datulaya kagiyat jroning driya dipi mulat rawuhipun ing kengeyang pandhita ing Sukalima Begawan Durna gupuh-gupuh angasane rawuh ing Sang Kumbayana wau Candra katawangan somo ing tias katu rita limut kapyataning trojit ramramingdri yo
nawun kakuwengeng kakuwengeng wang wiseso sewu yang dadosaken kagiyat raos ing manahipun ingkang wayah jengan diku Kanjeng Hyang Janur Gunung Kadingaren rawuh wonten ing negaring Trajo Trisna ing wayah pun stijo bumo nara kasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang gandhak mlegudhuk sawu kembal semarante semarante hawela hawela ringgih ger wayah mas sinuwun Prabu Stijo Bumo nara kasura kula tampi akarya bapa karo semanipun ingkang bapa ing saka lima. Namung parenga kula ngaturaken salam taklim kula katur nger wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bapa karo semanipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Trajo Trisna Hyang. Ah menika ngaten nger. Wayah kula Prabu Stijo Bumo nara kasura. Estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Trajo Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran. Mugi antatos ing kawuningan bilih negaring Trisna dinten samangke geger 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 sebab saking menapa. Mugi antatos ing kawuningan mboten sebab saking menapa awet saking tingkah polahipun inggih menika kadang jeng ngandika. Wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala. Anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngambil negari Ngestina mboten kang namung sekedap anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh, ing atasipun negari kok dipun suwun ngambil menika ora mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemahan dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondang bocah ndugal kewarisan, Kurawa bubar mawut. Nanging ingkang bab eyang ing saka lima majeng wonten ing paparatan ngasta Kyai Cundha Maneh wadene Cundha Maneh saged karebat dening Kun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wonten ing Mandura. Ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening Pun Antasena mekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Trajo Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kalian kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana meling kalian ingkang Eyang ing Sukalima. Kanjeng Wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Hyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pintos rayan sinten kemawon Nalindra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul temtu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten nggih ngendikanipun ingkang paman Duryudana ing jumangkah kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukangku mambang ong jagat pasane Ngubadara panjenenganipun Hyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Oh kula menika pendhita lho nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi dulu mekaten, Hyang, sak mangke sampun cetha nalipun Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Trajo Trisna pun Stijo Bumo nara kasura dipun marengaken sak biantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi menawi jeng ngandika saged ngrebat negari Ngastina.
kula ingkang matur menawi ing garing sira badhe kaparingaken Alendreng Tradur Wisna Pabustija Bomana Rakasura Radil Gasekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena ajeng ya. Nyono babar pisan jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Alendreng Tradur Wisna Prabu Stijo Bomana Rakasura Antasena adiku dicah bagus yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi mestine si Adi bakal maringke negara marang pun gagang nanging to si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane ing Alendreng Tradur Wisna Antasena. Aku sing teko aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Kurtos rumah bangga wakut kati nyomawukyat iro wang wang oh nuwun sewu kakang mas ngantos bingung rausing manah kulo kakanti paduka kakang mas saking jangkar bumi ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka kakang mas Antarja dereng paring dawuh kelawan keng rayipun Bambang Irawan nedya tedhak dateng pundi lan menapa wigatosipun adiku diadiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning kakang mas Pancawala suwan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Wa Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadhangku Antasena wis ditekati ento bakal bedah negara Ngastina mula wektu dina iki yayi aja nganti si adilan pun kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa bedah negara Ngastina awu sak mesthine lamun pun kakang lawan si Adi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina yayi ing
Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri kiri ronang kono. Hong. Nanging menapa mboten dados dukanipun marang pundhen. Dene Kakang Mas Pancawala, tuwin Kakang Mas Antasena pundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala. Sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepengin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ingkang sejatine kuwi darbe ing para pundhen Pandhawa. Ingkang dikukup dening pundhen Kurawa. Mula irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalaupun Kakang Yayi suwawi kula dherekaken Kakang Mas. Apa-apa das lo ngarep dinggoni kok malah ora pindah sampluk raimu. Iya oke okay, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Kowe nek wis sia-sia karo wong ngenten iki rumasane ra dosa apa pembalasan teng hari akhir iki mesti sampean mulai kate Werkudara. Kowe sok ngeplaki Petro, nyogodo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mrakteke kok, mrakteke iki sliwas-sliwer nang mripat. Eh minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petro ya ora. Genane ngarepe Bendara kok dolanan gudhek. Anggemu iki sapa padamu wae. Sinuwun Ndarawati Prabu Sir Sri Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Wadhe? Pancawala. Unten dawuh. Oh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi ku majen ku pengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka Piyai Sepuh yen Ngastina kuwi darbe ing para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu saora-orane jejereng Sasrawirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina kuwi sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Monggo tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal nderbola ngebaki jagat. Monggo Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusan ing adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar panas mergo Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mulane
tumindak apa-apa kitaran karo wong tuwa rasa kepenak jebe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh, won nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki nebut negara areng apa? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong, brek. Gong ora. Wis meneng to kowe lho wis miring. Nggone cupet e. Ha iya ora rasane kok ngono ora. Kakang Poncawala. Poncawala wonten dawuh wa. Ya bener kowe iki tiba Pembayun. Nanging saiki wis kerumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu Pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurweng dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Nggih, ngestaken dawuh. Ndasira. Apa, Pak? Bali. Yo. Truk. Ndara Ndasira wedi lho bapakne yo. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe kira. Nyata ku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Getak ndara karo kuderon. Ndasira. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Lah sembada sore mau ngleleng ya, Truk. Oh, sapa-sapa dijotos sigene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki ngleleng tenan lho, Truk. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplaki sirah iki? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya, Pak Ngestoke dawuh. Kakang Bontor Jokon Bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kula wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumonoro Kasura kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wo. Napa badhe nyuwun negari Ngastina? Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Seno. Ngopo, Pak? Bolo Dewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Kok tak titipke bapak? Ora. Bareke dhewe. Yo. Bareke dhewe kok njot titip-titipke bapakne iki anggape bapakne kongkonan iki. Oh, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bare iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet pergo dikampleng kok golek obat ora. Lah sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlocot. Eh, Truk, nyilih dengkule, Truk. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak balike, Pak. Balike. Yo. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina Bali darbe ing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah di adamu. Wah. Wah!
Gatotkaca. Gatotkaca. Stijo, wonten timbalan. Cubluk ing narar nalar cingkranging samu barang ku ya kowe. Daripun kados pundi paduka maring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok seta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe, aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi? Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Nyen nganti mengko Durna cidra ngubaya. Tegese ora nyoto ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndarawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balik ke pusaka. Truk, nun. Golek ke Durna. Teng pundi? Wis kowe golek ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh, cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 iki engko. Aku ora ngerti Durna nang ndi, Gong. Nun. Golek ke Siwa Mandura. Eh, sudi. Lho. Ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan iki anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya yak-yak wong ora wani mbok ya menyang. Wela-wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ayal kok, ngayal apa? Aku lan bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong iki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso, maleso ning kuwi goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, nyo males yo. Emo. Maleso ora apa-apa aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asil iki. Tenan. Piye? Sakaremu. Piye Mas? Sakaremu. Wis kowe wis maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki kok ora anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kae ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Amripatke mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Yo. Aduh, saya. Ya ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Lah sori, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra iki dicutuk dadane sampeyan aja. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, kewis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padosi iku. Yo, piye? Ono apa, Pak? Saman dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat paisane ku Bathara. Eh, nang ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Awang tangane digeret sampe nek dhewe kok aku ya ming nirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna ae. Ya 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 ya. Lho, Gong kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku golek Durna, aku golek bae barani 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 ya ya. Kaira lara rampung-rampung selak padang malen. Ngger.
Awar balik ke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Yo. Oh iya iya. Pun jadi tombo. Gek ditompo iki. Etra. Ora edan kowe iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditompo. Etra ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Yo. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima yen Sasena, tak terima, tak terima. Yo. Nek ketemu karo Siwa, Ngestina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya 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 Sasena iya. Mboten wonten e. Sapa? Kang Wa Mandura. Ha kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok susune apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih, mon dadi kaya. Mundurke pusaka, Pak De. Pusaka apa? Lho, Pak De rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, nenggala tak kundurke. Yo. Sono nek gunake nenggala ora ngawur. Yo. Iki merkane, Pak. Oh, tak cocok sirammu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Nek ana wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu pekarang aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trimo. Ngestina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trimo Antasena. Sinuwun Ngestina sajake ora trima, Gong. Galo mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Samadangi jagatuk mungum-mungum sapucak ing bukir gunung-gunung pun paripurna. Ya. Purwamadya Wusana pun wilujeng samudayanipun. Mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa saklami-laminya. Ya, Semar. Nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali. Ya, Semar. Sura Sudra janing Kang Ratsuh berasut kaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggi Ndara.